betah bareng krungu lagu turi-turi putih ning ati rasane tentrem, Pak. Lah iya. Ayem adem Mergo termasuk turi-turi putih kuwi ya lagu solawatan. Solawatan sing gawe Rama Sunan Kali. Rama Sunan Kali Jaga. aku mau dilokno karo wong ning pinggir panggung. Sapa? Mbuh wong lanang papat wedoke loro. Alok ngene, Pak. Walah iki toh Mas Rokim. Wah, tak sawang-sawang kok koyok Sunan Kalijaga. Lah aku diarani koyok Sunan Kalijaga. Lah aku lah yo diloroyo. Kowe mang diloroi Pak aku krungu. Masa? Oh, iki sendor. Tak sawang-sawang kok koyok Sunan Jogo Kali. Iya aku trek golek iwak barang Mas. Ora Jogo Kali kok. Lah apa? No isa nek ngarani aku koyok Labubu. Labubu ki boneka lho. Mosok kowe kaya boneka? Aku anggere dolak-olik meneng ae, anggere toh dicewokel jegirat aku. Boneka Labubu. Lah ya Mergo pamundhutane lelampahan ya berbaur agama, tingkir ngeratu. Muga-muga ngeratune Joko Tingkir Jaya. tumus kanggo adiku sing ditetak adik Madan. Mugi-mugi dadi ratu-ratuning keluarga, dadi ratu-ratuning wong tuwa, tegese iso mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa, iso mulyake keluarga, iso dadi bocah sing taruna ngungkuli bapa. Aku roh didandani bareng dikei jamang kaget. Kok kaget kena Lah apa? jamange kegeden raine ketutupan. Terus tak ganjeli. Didandani bau bagus. Lah yo gua. Lah iki lho, aku nek nyawang adiku lanang ki kelingan nalika aku jaman cilik, Pak. Iya iya. Nek tak pikir-pikir bocah sukses iku didelok saka cilikane. Kok iso? Iya, kaya aku tak gambarno. Mbiyen kuwi nyuwun sewu, Pak Bu. Aku anggerna ketoprak ngene iki seneng ndelok dagelan, seneng melu dandan. Iya iya. Ning alhamdulillah aku gede-gede iso dadi dagelan, nyambut gawe karo sampean. Lah aku ngerti nek kowe ndek ben ameh dadi dagelan ora tak sekolahno lah. Lho, sekolah iki ya penting to, Pak. Alah sekolah ngentekno bengkok kok. Malah barbarane iku lho sing wedok ya aku wis ora tak sekolahno dhuwur-dhuwur sok mben yang paling dirabi wong. Lho, kowe iki bapak piye to? Nyapa? Ya kudune sekolahno sing dhuwur. Alah sekolah dhuwur-dhuwur entek-entekane jajal iku lho tangga kowe S1, S2 cek kalah karo aku S sak tremos. Oh, lho. Es kok satremos sih jane kowe iki bakul es apa piye? Iya lah pertama aku bakul es mulane ndekne sarjana teknologi, sarjana politeknik. Alah nganggur daftar cari era ditampa, daftar petengane ditolak. Lah jare dulurmu ya lulusan sarjana. Lulusan sarjana politeknik mesin. Saiki yo alhamdulillah sukses. Wah, sukses. Buka tambal ban. Oh, lho. Sarjana mesin lah. Duh, ya Allah, ya Allah. Iku jenenge ora sukses. Lah nyapa lho tambal ban. Lah mau politeknik mesin lho kok iso buka tambal ban iki kok ora ban lah seimbang karo pendidikane. Untra bocah kucuk. Lah sing malah sing cilik malah saiki D3. D3 kondang sarjana pertanian. Sarjana pertanian. Iya, saiki piye? Melok ngedos borong ngarit bareng aku. Jian. Iku jenenge ya ra sesuai. Kuwi mbok menawa mbiyen duwe cita-cita ra didukung wong tuane. Mulane kaya adikku lanang, tolong anu bapake karo simboke, mamae karo papae. Lho direwangi ning gone taine Iwan ku tetep lah iso taine Iwan. Iki lho, taine sapa kok iso? Kerja ning luar negeri iku lho ning taine Iwan kok. Iku jenenge ora taine Iwan. Ning luar negeri kuwi to, kuwi jenenge letong Iwan. Kok letong Iwan? Wong Taiwan nek taine Iwan. Lah iya Taiwan. Taiwan. Ayo Taiwan. Iku panjenengane Bu Marni iki wis kerja keras
wong wedok gelem mergawe didukung karo sing kakung luar biasa hebat keluargane. Anake duwe cita-cita kudu didukung. Lah iya Nek tak sawang adikku lanang seneng nggone kesenian. senian. Nah, sapa ngerti bocah cilik kuwi didelok saka anu Pak, hobine kawit cilik. Hobine. Upama kaya adikku lanang ngene iki. Mada. Hobine kok seneng dandan kaya dagelan lho. Sapa ngerti besok iso dadi dagelan kondang. Apa seneng dandan apa? Kaya aku. Biyen aku yo seneng kaya adikku kuwi. Mada iku mang nglumpukno bedil lho. Lho, lah nek Dek Madah nglumpukno bedil, sakala mangsa besok ya iso dadi polisi utawa tentara. Nah iku cita-citane dheke, Madah. Muga-muga kasembadan amin. Mergo cilikane seneng dolanan bedil. Aku tak pengen takon ngapalno raiku kok. Lah tek mbok kon ngapal raimu. Lah sampe nek Madah kelakon dadi polisi, dadi tentara, roh aku dicekel piye? Lho, ora apa-apa. Nek sampean Dek Madah, nek umpama dadi polisi, Iya. kan otomatis harus belajar mestul utawa bedil. Bedil. Lah sasarane rasa adoh-adoh iki lho Madah Dik, iku maning- gawe latihan nah. Tembakan ra apa-apa iki. Mang nganggo tembak banyu, batele ra umum. Madah iku wis tak anggap kaya anak. Kaya anakmu dhewe. Iya. Mulane dukungan bocah cilik iku didelok saka hobine kawit cilik. Berarti nek seneng apa bedil-bedilan kaya Madah ngene iku. Iso dadi polisi utawa tentara. Amin amin muga-muga kelakon tenan Cung Somben. Amin amin. Wis kelakon tenan kowe lagi potongane bros unyeng-unyengane loro ketok kabeh kok ni. Lah iya kuwi mertandake bocah sing semangat, Kendel tak bocah akoni. sing kendel. Bocah kuwendel tenan. Saking kendele wedangku ngantek dombe kok. Aku ngerasa Ora apa-apa wong perkara wedange kok. iku nek bocah sing seneng apa bedil-bedilan. Sing seneng bedil-bedilan. Delalah cah lanang iku seneng apa jenenge mobil-mobilan. Mobil-mobilan. Iya. Lah nek bocah cilik cah lanang kok seneng mobil-mobilan, Heeh. iku besok gede iso dadi pengusaha jual beli mobil, sok-sok duwe dealer dhewe, Jual beli. jual mobil. Oh kaya omah montor niku ya. Ya showroom dealer. Iya iya. Kaya pengusaha Jawa Timur terkenal kuwi Kacung Motor lho. Kacung Sapa Motor. ngerti? Putra Jaya mobil. Ah, hobine ning gone permobilan. Lah nek terus dono cah cilik, cah wedok seneng apa jenenge mriksa ana cah turu dipriksa ngene iku nganggo seneng apa nganggo kuping disumpeli terus dipenyet-penyeti terus suntik-suntikan. Ah, iku angger cah wedok cek cilik kok seneng suntik-suntikan. Iya, Iki besok iso dadi dokter, Pak. Berarti didelok kok hobine cilik. Iya. Lho, sik nek didelok kok hobine cilik. Iya. Lah diem sing cilik dhewe kok senengane dandan gencunan terus nganggo rok cekuk mlaku medang-medang iku. Adikku Iya, seneng dandan, Seneng seneng dandan. ngedaan. Wah, kuwi besok nek gede mesti dadi, Pak. dadi apa? Dadi begenggek, Pak. Tak guco ndase ngono. Lah wong cah cilik seneng dandan. Ya ora roh kok wong jarene apa? Ya ora, nek cah cilik seneng dandan iki ya paling tidak iso Jadi, dadi perias terkenal. Perias manu terkenal, perias nganten terkenal ya. Dijumbuno karo hobine kawit Hobine cilik. cilik insyaallah bakal kasembatan ora ketang Amin. piye. Berpisah untuk sementara karo mamine. Iki kerja ning gone. Oh ternyata panjenengane Mbah Ngatemin iki mbae Mada. Oh, Mbedek Mada, Mbah Ngatmin. Yo nek Mas Ngatno iku Pak Dene. Lah sing tak pikir ku Pak Dene jek enum kok. Pakne ra malah bocah. Wah, jek enom. Jek enom yo. Walah lah tunggalku umure paling lagi piro wis pantaranku menawa. Lah umurmu piro? 28. Ora percaya umurmu nek 28. 28 sing 20 tak tinggal omah kok. Iku jenenge ya 38. Wah, Masya Allah luar biasa. Iki sunate kan wis 2020 wingi. Heeh. Lah jalukane ditumpakno jaran. Delalah numpak juarane bediting keduren jarane. Ya ora apa-apa. Apa sing disedia wis kaleksanan. Wis kaleksanan kasembadan. Muga-muga ketoprake lunga, rezekine sing teko ya, Pak. Alhamdulillah ya nek ketoprak lunga muga-muga larane umbruk-umbruk iku lho delok.
Lho, ngono akeh. kowe iki malah ngomongmu malah ngene. Lho, gini. Lah nek perkara larahan yo aja dirembuk wong pancen ana hiburan. Lho, sore mau sing rawuh yo sakmono akeh. Luar biasa. Penontonnya full. Full. Tenan. Mula ora mokal nek ana sampah akeh. Oh, ning sing tak karepno ki bar nanggap ketoprak, lunga ngalih nggon. Rezekine tansaya teko, tansaya lumintu ngono lho, Pak. Tapi sampah itu beda-beda lho, ana khasiate dhewe-dhewe lho. Sampah kuwi Iya, ana khasiate dhewe-dhewe. Ana nggone sampah iki ana 3 nggon. Apa wae? Siji sampah wong duwe gawe. Wong digawe kaya ngene iki. Nomor 2 sampah wong sing duwe gawe sedekah bumi utawa gas desa. Oh, kah desa ngono kae. Sedekah bumi atau bersih desa. Iya, iya. Iku nomor 2. Lah sing nomor 3 sampah ning pinggir dalan. Lho. ana bedane. Ana bedane. Jajal aku tak pengen roh. Tak jawab. Bedane apa? Nek sampah sing duwe gawe. Iya. Iki padha karo sampah sing barokah. Sampah sing barokah. Kowe kok iso kandha nek sampahe wong digawe barokah? Kowe roh sampah sing digawe contone apa njajal? Wakeh Pak, ana kulit gedang. Kulit gedang, Ana kulit tape. Ana sembarang dengah. Lho, Naisa, kowe jare apa nyawer aku no? Ngaleng gon. Sembarang dengah. Lah kulit gedang kaya kulit tape, sembarang iku nek dipakakno kewan sapi jenenge kewan sing barokah. Oh, mergo entuk kulit gedang iso gawe pakan sapi. Delok ketoprak entuk barokahing karo sing duwe gawe, barokahe sing nonton, mulih ijeh entuk pakan sapi. Lho gak barokah. Iya barokah. Iya. Iku nek sampah ning gone wong digawe. Lah nek sampah ning gone sedekah bumi, iku diarani sampah sing berkah. Berkah. Nek digawe barokah, nek sedekah bumi berkah. Kowe kok iso kandha nek sampah sedekah bumi berkah? Biasane sampah sedekah bumi ki isine apa? Kaya botol aqua. Terus botol-botol minuman kaya plastik sing wong nggawa jajan kae. Heeh. Lah iku nek dijipuki, dicupuk terus didol. Lho, gak berkah kanggo sing jipuk. Iya ya kanggo para pemulung-pemulung kuwi ya. Iya ngekeki berkah karo wong liya. Sing desa iku maune ana sengkala didongakno karo wong sing jupuki botol-botol. Dadi ilang sengkalane kari mulyane. Iya masuk akal. Oh iya. Berkahi kanggo para-para pemulung. Kuwi sampah ning gone sedekah bumi. Lah saiki kok kowe kandha sampah sing ning pinggir dalan iku jenenge sampah musibah. Lah kok iso? Mergo aku wis ngalami dhewe. Ada insiden apakah? Aku mangrak metu. Iya. Batin aku arep golek rokok. Bareng metu mlebu ning gone apa omah serba ada lho Indomaret. Aku mlebuku ndek mangok. Nek ndek iki ya Maret iki wis April lho. Ala wong edan. Iya. Ngono ku ya padha wae nadan April, nadan Agustus, nadan September. Kuwi jenenge ya Alfamart. Oh. Aja mbok bedake. Padha ae ya. Peh kowe mlebumu ning wulan Maret terus mbok genti Alfa April aja. Ya Alfamart. Lah, bareng mlebu rono aku adu liwatan karo wong lanang wedok. Bareng aku mlebu wong lanang wedok balik metu numpak sepeda motor. Banter tak ingetno ndelalah ana bungkusane ceblok. Pelek aku ra sida tuku rokok nututi wong sing nggawa bungkusan ceblok kuwi mau. Karepmu arep mbok wenehno. Iya nek menawa bar blonjo terus ndelalah ceblok piye? Ndelalah tiba piye? Engko tekan omah dak getun. Wah, iya ning sedane tak jupuk. Mbok jupuk mbok wenehno wonge apa ora? Alah ora ketututan tak undang malah saya banter ra umum. Mbak, Mas iki lho bungkusan tiba. Hoi, malah banter digas banter. Kuwi mbok menawa wis rezekimu, Pak. Wis ora trimo rejeki ya sobekku barang iku ah. Lho, nemu plastik mesti kowe entuk rezeki. Rezeki apane? Lah, nemu plastik
plastik mondol gowedi. Lah ki mesti isine roti. Alah tak pikir yo ngono, nek gak roti yo mesti ana sarime ana barang dengah. Jajan mesti. Lah jajan opo? Lah isine apa? Pempes karo sotek. Ameh dibuak ceblok. Dadi plastik ki mang isine Sotek karo pempes ameh dibuak ning tertek kono lho. Ceblok sik, aku tuwas layak kok tak tututi kok wonge bantre ra umum. dadi kowe kondo sampah ning nggone dalan membawa sial ki perkara kuwi. Musibah mulane nek guak sampah ki aja sembarangan. Kudune dibuak pada tempatnya. Kowe saiki ndelok kali-kali saurunge ana banyune isine rak krewesek pating kuwampul. Iya pancen kebanyakan ngono. Terus menjadikan banjir. Masuk menjaga kebersihan. Mergo kebersihan sebagian dari iman. Lah iku. Nek lingkungane resik insyaallah ya jiwa ragane sehat jasmani lan rohani. Alhamdulillah. Sumrambah panjenenganipun Bapak sing kagungan kersa Bapak Ngatmin sekeluarga karo Mbak Sumarni. Mbak Sumarni muga-muga sedaya keluargane pinaringan sehat walafiat. Aku gumun kok. Duwe gawe jane wis taun 2020 wingi ya. Duwe gawe saiki delok beras tumpuk-tumpuk sakmono akeh. Jan mergo tamune akeh. Tamune akeh. Aku rodok rono mang ya ana gula ana mie iso tumpuk-tumpuk tenan. Wah ning ruang kono mau. Aku terus wetengku rodok mules mlebu ning kamar mandi lah kumbahane ya tumpuk-tumpuk ra wong edan lho. Urung sempet umbah-umbah kok iso. Lah iya wong sibuk nyambut menyambut tamu iso diseneng-senengke ning dina iki kanthi hiburane Wahyu Manggala. Alhamdulillah. Hebat. Alhamdulillah. Wis ora ketang piye insyaallah kajate wis kelakon. Amin. Ora ana alangan sawiji apa, percaya ora percaya ning kono-kono udan deres delalah kene diayomi. Ngene iku omongane madhab ya. Omongane piye? Delok Dik, ning kono udan deres ning kene wis tak suwuk ora ngarah udan. Ya ora ngarah udan lho rambutmu mbok dekno aku ya ngono. Asine terang ora kok perkara sapa-sapa. Aku ngerti Sariman mau lho. Gini. Ngerti udan wis delok mang dekne terus mbah njupuk apa mau mbok menawa nambah udan menawa. Nambah udan. Sariman iku pinter nambah udan mau. Nambah udan apa? Sariman iso nambah udan wong nambah urange kebanjiran kok. Malah nambah udan mengguri rono mang njaluk uyah iku aku ya ame dienggo nambah udan kok. Lah njaluk uyah dienggo apa? Mangan tahu. Sariman iku. Iya tewas tak. Ameh ditambak Sariman cah ngono lho. Rono kok nggawa bungkusan tahu ndep pipis ning pojokan kono. Mangan tahu. Ngono lha iki mang wong ning ndi to? Aku di sini. Kecemplung kalen mbok iki lho. Lah kok malah wis ning kene? Aku dari tadi kamu lah metu kok ora omong-omong. Ah, matamu tidak mendelok sih. Kok mendelok? Tadi di burimu. Iki bahasa Indonesia model ndi ya? Trotro. Lawake sing gaul, katrok menggolado kabeh. Lah gaul apane rupame ukluk kok gaul. Hari ini aku bahagia loh kaya Pak Ngatemen. Bang Ngatemen. Nah, aku bahagia Sebabe nyunatno putune Mada. Dik Mada. Padha Sariman. Lho kowe. Lho alhamdulillah dongamu kabeh doan. Iya. Anakku sing wedok SMP kelas 3. Iya. Alhamdulillah meteng lho rampuh ki. Lho. Kowe ndek anak kaya aku iso. Bocah SMP meteng ra kendel piye? Lho bocah iki. Lah aku ya bahagia kaya Pak Ngatemen, Bang. Sariman bocah koclok. Napa kok Ini kocok? jae. Anakem sing sekolah Kelas 3 SMP meteng ora apik. lho. Ora ampuh piye anak Sariman kendel kok. Lah wong dibojo meteng kok bangga iki bapak model apa? Duwe anak meteng kok iso. Lho ora usah ngaweno nggih putu aku. Gawekno. Man, iku bocah lho ora kewan. Nek kewan mbok kaweno, ora mbok kaweno meteng alhamdulillah entuk nugroho. Lah nek anak iki SMP kelas 3 kok meteng. Lah kene yang anak-anakku lha apa? Kuwi ora sah, Man. Oh, alah. Ora sakarepe penting aku lak ndek putu. Putumu ki termasuk anak sing haram. Padha sapa? Lho iya. Wis aku Mergo di luar nikah wis hamil. kok iso ngarani haram. Wong dhewe tak kei label halal. Aku njaluk ning gone pegawe iku Pak aku njaluk label halal. Putuku tak templei halal. Man, najane mbok kei label halal, nek ning gone masyarakat ketok pancen iku
Lah aku jalan kaya makanan alhamdulillah. Aku metu kok diparani. Aku apa sih? Atur suwun. Muga-muga barokah. Alhamdulillah. Putri matur suwun. Atur nggih Mbah, sehat selalu. Nggih, matur suwun. Terima kasih nggih, Mbah. Wis dandane iso kaya wong Cina kowe iki. Tenan Gusti, aku mbok ndek bojo ngono dhisik piye ya. Alah ke ndek bojo ngono mam bolong kabeh. Lah aku Niku ibuke sing sunat nggih. Oh, ya Bu Marni ya kuwi, Bu Marni. Sing kerja ning anu. Gak. Heh? Ning gone mau Taiwan. Iya Mbak Marni sing kerja ning gone Taiwan. Bojoku takoni ning Hongkong sesuk. Nek pundi, Mbak? Mbak Nikma. Mbak Nikma. Tak kira nek sing Bu Marni sing ning gone Taiwan. Sing ketawa aku. Nggih Bu, nggih muga-muga lancar rezekine, berkah Amin. barokah, Amin. pikantuk nugroho ngersaning Gusti. Ayo sapa sing ameh njaluk donga ndang nyawer? Dar, Maman. anakku perlu digene digawe ngene iki berarti. Sing meteng iki. Alah buak kali ae man. Anak meteng kok banggane kowe seneng anak meteng iku piye jajal tak tekok. Kowe kok kondo bahagia nek panjenengane jelas bahagia mergo mandah kuwi anak yang resmi disunatno ikhlas nambah rezeki sengkalane ilang. Lah nek kowe anakem Ampuh lho, Dar. kok ampuh. Ampuh. Anakku angger dina wong lanang gonta-ganti lho. Wes laris iki. Gonta-ganti sing Lah, wong. ya iki lho. Saiki sing seprisanan iki kon nggo anu man, kon tanggung jawab. Ora Ndang dinikahno resmi man. tanggung jawab piye wong sing mara gonta-ganti tanggung jawab. Mateni wong. Iku ya apike dilotre kaya arisan kuwi. Ono anak kok Sing dilotre. metu ya sing tanggung Oh, jawab. alaman Ijo oleh, Sariman. Ijo oleh dilotre. Oleh. Wis aku sesuk tak melok nempel man. Yo, arep pek. Iya, anakmu sing pincang niku piye? Ya, Alah, ya angger nyanyi ya. mlakune ngene. Doyan kowe. Iki jekene kowe kurang didikan, Man. Sesuk tak urusi. Nah, Pendang ngene. resmi. Sesuk ndang dikandani sing apik Ngono ya. ditakoki. Ngono ya, Kowe ya. karo sapa, Nduk? Engko ndang ditanggung jawab. Aja terus malah mbok. Sesuk wae goleki ya Kim ya. Menawa Ya, bener tenang omongan. ae. Wong Bener omongan. Wong kowe iki ya wis tak anggap kaya ngono lho, Man. Sake lho. dulurku dhewe. Mlakune ngene je meteng iki piye? Sesuk sikile genti. Nanti apa? Wis genti sikil jaran ta apa. Yo bener omongane Rocky Ya wis. mau. Wis Bocah betul. cilik sing senengane dandan, iki gedene ya kaya anakmu iku. Apa? Nyah-nyoh. Mulane syukur alhamdulillah dungane malam ini. Alhamdulillah. Sagane Pak Ngatemin Mas Ngatemin, Mas Ngatno. Nah, pinaringan Bagas waras selamat. Amin, amin. Sabi bareni Mbak bali Iska, wayu manggala. matur suwun. Muga-muga pinaringan selamat Ja, dunia ja. wal akhirat. Amin. Dunia wal akhirat, dunia selamat. Iki mang ditagih Kang Ngatno lho. Ngapa? Dek awan urung mbok kei. Apa? Lagune Citra sawerane mbok tampa kowe kok. Lho, tuh mong telu ngono. Aku tok. Sing caping gunung wis. Terus Lintang Asmara lintang wis. Asmara wis Kang Ngatno mang mengguri rono Ya. karo iku lho Naisa. Naisa lah iku mah yo njaluk lagu yo. Wis dituruti Citra. malam hari ini. Wong Oke. jame ya wis jam yamene delok kas wis. Jam kok setengah pitu. Umpama digantos ngoten pripun Cidra terus terang nggih mun rada lali. Wis jajal Iki takane pemanasan. Siap. Ayo Mas, semprol catetane ndi? Aku cakepane ndi? Jaluk bebas. Yo. Cidra Pengen gerak. Cidra Bari. di kempot kuwi to. Yo Oh, iya. Citrane Dedi Kempot. Oh, Nanti Citra Mas Dedi Kempot. Ngatno, Iya. sentan. Takane lagu sing keras. Sing keras. Ayo Mas. Bebas dari ujian. Malah ujian. Lah catetane ndi? Nah, Sik. aku nyanyi sekali iki pokoke bebas. Aku kowe nyanyi man, aku tak marani Nois. Lah apa noise? Naisa kok Nois. Naisa mang wis janji karo aku. Cak mudah. Oke aja Lah apa? panggunge ambrol. Diaturi Cidra Obat. monggo. Bocah kegedheno. Obar iki kowe Lho, sandalku iso ilang. lho arep Dar. Marani rono. Iya. Ya takane bebas wis kadung. Ya monggo. Wis Obat kae iki Citra. bebas gak apa-apa man. Ayo karo maca. Aku tak ngancani Noisa mergo suwi gak Aku ajar kepethuk. nyanyi jagani. Nganti kangen aku. Jagani. Wis gundul lah ya saya. Duh, alah. Lambe. Kok ora dikei apa jenenge what? Ning kono. Ada apa sih? Iso. Wis janji kok. Iki musiknya ndi ramune muni?
Ayo bebas Roma Irama dari utang segala utang. dari segala utang. Siap. Asik. Duwe uni, duwe ujar iki kudu dilaksanakno. Asik. Bersama Wahyu Mamarjan. Oke. Lah ngene. Yo. Bebas aku bebas mencari belenggu bebas sekarang
sedulure Bu Marni menika simbah putrine Mas Mada nggih. Iki mau jalukane suar dalange. Tambah sak lagu Mas. Oke. Mau sunane Pak D ngatno. Napa suwunane? Cidro Mas. Ya, dados. Ha iki iki suara asli nek iki. Nek aku mau Suara weteng campur Bebas Bebas Pak dari Sariman wis dinyanyikke Cidro bersama Pak Sendur. Pak Sendur. Duh aku. Ke apa ya? Gua baju. Sing ngatno. Wong sing tak tresnani
Ngatno Ibu ngatemi Pak Mbah ngatemin Ibu Sumarni mamanya Mada sehat selalu berkah barokah. Mohon maaf. Yuk kita lanjut aja. Yuk.
kepengin kunjukan. Menika kelangenan panjenengan Kanjeng Sultan. Kinarya pahormatan tumrap tunggul wulung lamun aku kepengin paseduluran taun. Bismillahirrahmanirrahim. Pripun? Sekeca. Duh, Sultan tindakan koran sing derek babar pisan yo dirukti yo. Dirukti. Semenanjung. Ora prayoga kesuwen mapan nang telatah mungsuh, prayogane gelis kondur. Lah sliramu ngersakake kondur ning Demak, apa kepengin kondur ning Jepara? Kula tasih krasa mapan wonten Pati Jepara. Ning Jepara. Yen kaya ngono milih Narpa Cundaka minangka penderek pribadimu. Menawi babagan penderek, kula pasrahaken kaliyan Nyai Kalyamat kemawon. Nyamat. Milih Narpa Cundaka, Nduk. Yuk, tak milih Narpa Cundaka iki sing wae gagah, ringose gedhek lho. Tatak tanggon tanggung jawab ngono. Kami ngaten ingkang pantes menika nggih Yai Karebes Rama. Net, kados kesampeyan kewajiban derek kewakmu semenanjung ya. Tambahi pangestu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Menawi wonten kedadosan kados ngaten, kula kedah kados pundi? Monggo, keng kapilih boten sanes kalebet. Dede kula. Kuwatir. Mergo sing ngregem layang Partisara iki semenanjung. Nggih. Mengko nak Partisara diwene karebet dadi ratu. Kula cabar panjangga kula. Aja kuwatir. Ngene, siji-siji dalan Prabu Semilu waris saka Pakunjaran. Ngaten. Prabu Seming! Prabu Seming! Prabu Seming! Apa lho? Karebet Pantenono. Partisara saut tindangi. Apa iki, Gek? Ora terus menantu. Iya. Menawi panjenengan ngersakaken ngasus saut Bet. Panggil ya. Kok malah teledor iki piye? Pangapunten Kakang. Derek kewakmu semenanjung. Malah kowe gumletak ing papan kene banjur Partisara ndi? Loh, Partisara menika ical. Partisara ilang. Jih menika pripun Kanjeng Sultan? Wis kene wae, Bet. Kados pundi? Mungsuhmu lawas goleki lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Prabu Seming. Menika sampun kelapan. Menika Partisara. Yen ben ora ngastarani, aku tak sesingitan ya kados ngaten. Monggo. Sutik
ngajeni kelawan kuwi penangsa. Menungso kang serakah kaporo perintah kelawan Prabu Semu kang supaya nglimpi kelawan aku. Musuh mulku penangsan parawan gleduk bongko-bongko meletak kaya batang. Lho. Padha ae mulku ya gemletak. Tangi nggih. Karepet. Mumpung karepet iki dari batang iki. Ayo dibuang. Ayo, betul. Ayo, tak lagi. Ayo ngene kok diarani wong tuwa iki piye? Pripun? Lah bocah gelut padha semampu. Siji diwaraske, siji diubarke. Niku mboten murid kula kok. Oh, ngono. Nggih, ha. Bangeten lah bet nyawa kok metete ngene. Tangi. Sakniki kula nagih janji kali sampean. Perkara apa? Layang Partisara. Sok sinten kemawon ingkang ngregem layang Partisara ing mangkenipun jumeneng Sultan ing Demak Bintoro. Banjur sing gawa sapa? Lah niki napa? Lho, coba waca aku tak pengen krungu. Iki ora percaya ae. Nggih, dak niku. Pun waca sing cetok, Guru. Telah terjual seekor sapi Brahma Lho, seharga 35 juta yang bertanda tangan di bawah ini Sekdes Dong Bamban. mateni. Malah surat sapi, Cung. Iya kuwi disimpen kok. Lagi napa? Lah sapa ngerti dadi ratune sapi ning pasar kewan. Wah, sampeyan niku. Seneng aliku. Iki lho sing asli. Yo. Ini iki petingane dungkulan maling. Jene akeh biasa. Lha arep di malinge disimpen dhisik sing asli. Layang Partisara ana ing Sultan Bintoro Demak. Mratelakake sapa sing kacundhukan bakal bisa gumanti Sultan ning Bintoro Demak. King tapak asma Sultan Babapatah biji Bunengkrat panetep panata agama Khalifatullah Amiril Mukminin sepisan ing tanah Jawa sing asli. Gandeng sing gawaku tak wenehke muridku Karebet ben dadi sultan. Ayo Le, bali. Monggo kula dherekaken. Wonten kedadosan kados ngaten. Lamun to Karebet iki jumeneng sultan ing Demak. Jengen sira aja nganti gelem sowan. Mboten, awet to. Bali lo sisa. Kula ke nyembah dramane bocah desa kesaso. Sinek-sinan bumi langit. Kalamun Karebet dadi sultan Demak, menangsang bali lo. Cocok.